akan mempersembahkan sebuah cerita dengan judul kalimatnya Kutukan Sabda Wasiat. Kutukan Sabda Wasiat dalam serial Banteng Kedaton Tumampel. Dosa pikiring segala tindak laku rukun runtut pebarengan rukun runtut soyunan yen ringan sama dijinjing yen berat sama dipikul gotong royong bebarengan gotong royong soyunan silih asalan silih asih lan silih asih seniman lan seniwati warisan sing para wali warisan nenek moyang samumur bakal ilang sesampun ngaturaken matur kesuwun Mas Hadi bos muda sing ngaraning Korea Dewi Mas Udinok Iput wong kang paling sayang dewek wong kang paling eman dewek minangkane saking gedhong dewek wong kang paling sayang dewek sareng bapane ngomri kowe keding sing ana ning Korea dewek pinangkasih mirengaken mas kowe keding matur
yen besuk mareman yen wonten yen wonten grahanan ing sasi srengenge kembar lima lintang lit gumaring siki sampeyan benjang mulai sampun akhireng jaman Mas Kudino kiput saking gedung nang losar Brebes wong kang paling eman dhewe wong kang paling sayang dhewe wong kang paling eman dhewe Apunten Gusti Ayu. Sederenge panjenengan ngucap atenapi ngandika nyuwun agung pangapunten. Bok menawa kula iki gadhahi kesawuran dumateng panjenengan jaluk ampura Gusti Ayu. Sebaliknya wadali selama kian bokat anak ucapan diri hayun tari sing nyakitining perasaane sampean uga kulan jaluk diampura wadali ih Gusti Ayu Gusti Ayu kulan ning lebakien Gusti Ayu kadelenge rawut baja panjenengan ora kaya biasane ning dina Gusti Ayu. Apakah dening panjenengan iki anggadhahi salah sijining unek-unek dumateng panjenengan batin panjenengan supadosa sampeyan kagelar waca dumateng kula Gusti Ayu. Bok menawa kula bisa bantu segala kanganan ring pikiran panjenengan Gusti Ayu. Mangga Gusti Ayu. eling-eling sampean pawongane hayun tari sing ngomong sing awit cilik awan lan bengine wadali Ih Gusti Ayu. bisa mengerti ning keadaan lan perasaane hayun tari ning waktu kian sesam kudu ngaturaken matur kesuwun dihormati Mas Gun Bancang Dewek Mas Gun Bancang Dewek Mas Udino kiput saking gedung nang Losari Brebes minangkane sing mirengaken wong kang paling sayang dewek Mimi Vilai Keding Mas Kadi Bos Muda ngaturaken matur kesuwun sing raning Korea dewek aja lali selawase sejujure wadali Ih Gusti Ayu. dirine Dwi Hayun tarik ngrasakaken bangga lan bahagia
bakawis nyawang tumapel ning waktu kian berkat kepemimpinane Kakang Aku Tunggul Amatu. Nggih Gusti. Pembangunane luwih maju, pertaniane luwih berhasil. Kaya kula sebagai sedulur nome ya melu bangga. Senajana kadang-kadang tumindake Kakang Tunggul Ametung sok nutugi ning hawa nafsu. Contone duwe garwa bae beli cukup siji. Sapa wong wadone sing dipengeni ya kudu kelakon lawan Kang Mas Tunggul Ametung. Tapi tek anggepe kun hal lumrah. Mungkin memang watak lan prilakune Kakang Tunggul Ametung. Tapi kenang apa ning waktu-waktu kian tingkah lakune kaya duduk ncerminaken bahwasane pemimpin anak ing tumapel. Kadang sok ngomong dewekan kanda dewekan, kadang lamun bae ora pugu apa sing dipengeni. Kaya sebagai sedulur nomek melu prihatin wadali. Nggih Gusti Ayu. Apakah memang lagi blenak ning pemikiran? Apakah memang ana permasalahan ning tata kepemerintahan anak ing tumapel? Biasane catur gunem ya langkah maning karo Hayun Tari minangka sedulur nome. Tapi toh kenang apa ning waktu-waktu kieu seolah-olah Kakang Tunggul Ametung melolong matamu nanang sakit sapri bisa ngucap kawe kaget maning atine kaya dino konde deno minangkane sing duwe 925 minangkane minangka sing ditembangi matur Gusti Ayu. ya wadali. Lamun bener-bener kaya dene kadang tuane sampeyan ngeduweni pikiran kang durung kawruhan dening panjenengan ya bokapa ning waktu kiyen kaya dene kadang tua sampeyan ya tinggal terang-terangan ngomong karo sampeyan supaya sampeyan ki weruh segala tujuane marang kadang tua sampeyan Gusti. Wis tek coba wadali. Bakal ditakoni ya meneng bah. Tapi tambah mene kaya saya nemen. Bakal bengi beli gelem turu. Bakal awan ning jeruk penggulingan bah. Ya ari kula mak watir ana apa-apa. Bokat lagi sakit ta. Kok sedulur ora terus terang bokat lagi duwe unek-unek sing blenak. Larane sedulur ya larane kula sing dadi adine. Bener Gusti Ayu. Enake sing tua sedulur sing tua ya sing enom melu enak. Enake sampeyan. Selamakin kula ngrasakaken enake dadi adine Kakang Tunggul Ametung. Tapi kenang apa? Dukahe ora gelem dibagi karo dirine Hayun Tari, Paman. Ing lebak yen nggih. Mas Hadi bos muda sing ning Korea Mas Kempus sing ning Korea dewek Bapak neng Adel bos rongsoke gede kang ditembangi Bapak neng Adel bos rongsok saking kesipir dewek ngaturaken matur kesuwun sareng Mas Kudino kiput matur kesuwun. Padahal
Gusti Ayu ning bidang segi yaiku ning masalah sandang kelawan pangan tentune ya kaya sampean wis maruri ora bakal kekurangan Gusti Ayu. Kaya wis cukup Wadaling. Nggih. Tapi ari wong sedulur kajareku tega ning warase ora tega ning larane. Oh, mengkonon Gusti Ayu. Tega ning larane ya ora tega ning patine. Bener. Apa mulane apakah Kakang Tunggul Amateng wis beli percaya ning dirine kula sebagai sedulur nome? Sehingga selamakin ora gelem jujur, ora gelem terus terang karo kula. Apa sing dadi jalaran? Apakah kula duwe kesalahan? Wadaling. Dudu mrono parane kono Gusti Ayu. Kaya sing ananing batine kadang tua panjenengan anak sing dipikiri sejene kaya tentune ora terbuka kelawan sampean ning waktu kiyen kedah sampean sing dadi kadang nome supadosa panjenengan iki sabar Gusti Ayu. Matur kesuwun dirmati Mas Jagat Sarmas Kowo. Sesampune ngaturaken matur kesuwun sareng bapane Omriko singaning Korea Dewi. Mamae nganggun sareng Mas Kadi singananing Korea Dewi bos muda. Matur kesuwun. Mamae anggun sereng Mamae Eko. Mamae Eko, mimi Eko din kang ditembangi Mamae anggun mimi dandi. Aduh Mas Kembus sing aning Korea. Cilik sabat gedang sumadot perasane ngati ala cai Mas Kudino ibu sing lagi mirengaken dhewe kang paling sayang dhewe kang paling goral dhewe mamae nganggur sampurna Ya memang lantek pikir mani aja sampai duweni prasangka sing blesa. Oh, mangkonon Gusti Ayu. Apa maning selamakin kaya segala kasih sayang lan perhatiane Kakang Tunggul Ametung tercurah kanggo sedulur nome. Langka wong tua ya ana wong tua sing awit cilik kurang melu. Mamae Eko, mimi Eko, mamae nganom nok lahir din pokone Mas Rido sampun lali. Manut ning sedulur tua segala apa sing dianggo ning dirine kula ya oleh sedulur sing tua. Bahkan pendidikan senajana dirine kula wanoja dikongkon menuntut setinggi mungkin ilmune supaya bisa sepapak karo wong lanang. Mas Kadi dewe pinang kasih ditembangi Mas
muda dewek simirangan. Memang bener ucapannya sampean Gusti Ayu. Segala kepengenannya panjenengan ning waktu kapan baik lan saat saiki pasti kecomponan mangsa wurunga Gusti Ayu. Justru kuwen kaya utang budine dirine Hayun Tari ning Kakang Tunggul amat tuh durung bisa dibales kelawan perbuatan apa. Sareng kaya Salman bos bebek dewek, kaya Salman bos bebek, kaya Salman. Lan pengabdian apa? Cuma perhatian lan kasih sayang sing tulus, sing bisa diupai ning dirine Hayun Tari. Ari mulang terima madurung bisa wadah. Gusti Ayu. Mulane kula kuwatir ning kesehatane Kakang Tunggul ametu, ning pemikirane Kaya Salman bos bebek dewek, kaya Salman bos bebek dewek. Sareng Mas Udino kiput kang pelyeman mimidin dae Gusti Ayu. kula Senajana kaya dene kakang panjenengan kadelange kaluwihe maning sampean ka Gusti Ayu kan. Bagian wong emang kanang dak kana. mulane Nggih. ora kari dirine Hayun Tari memuja lan memuji maring yang widewasa. Mudah-mudahan segala keberkahan dianugrahaken ning Kakang Tunggul ametu. Bener Gusti Ayu. Pak menewa Gusti tangwa. Ayu. Senajana penasaran sing kaya ngapa baka uwonge durung buka dewek ya angger beli weru-weru wadaling. Ya mangsa weru takang kapan bae ka Gusti Ayu. Yen durung kadang tua panjenengan terbuka terang-terangan karo sampean Gusti Ayu. Ken mawa Nggih. daripada putek ning pemikiran masih mending kita jalan-jalan. Ko angguran gemengkonon Gusti Ayu. Bokat bae Nggih. pikirane sing lagi pusing, sing lagi penat berkurang ya Wak. Kula nek gak seneng bakal sampean terus kemuyu bae kakunku. Sampean make senenge anune mah. Ya iya. Syukur dari sampeane bisa seneng mawadaling. Da seneng ku ora bisa dituku karo duit. Iya. Ya iya. Senajana duite akeh, lamun pikirannya lagi pusing, angger Ya. rasane blenak. Blenak terus-terusan. Kin maitung-itung kanggo ngormati Bapak Hajat, Bapak Maskut, Iya iya. sareng Ibu masih sekeluarga. Bedaling. Iki Kadang Mbak. iki nang menen. Ih, nang je. Sudah kunang maning. Bangor dedek kono. Yo katone bocah. Ucap. Oke, Gusti Ayu cek nggih. Bagene sampean kin mah. Jaluk lagune je mabok brutu Aduh, cari gaya beli. kanggo Mas Putra sing ning Jepang. Oh ya. Bontote Bapak Haji Darim, Mbak Dinda, Mbak Jahra, kanggo Periska, Nok Nur, Mas Andra, Nok Pari, Nok Wenjel. Iya kabeh. Lagune mabok brutu. Anak bae lagu ku Ya mabok pokok brutu. ana ya bro, kun mah barang sesuai program baya mangga terserah sing ning ngarep bae. Bener. Khususnya kanggo Bapak Maskut sareng Ibu masih sekeluarga
boten ketinggalan kanggo pengantin Oklisa. Pengantin wadon Ya, kalau pengantin lanang. wadon sing cantik banget. Mm-mm. Ini cantik banget. Khususnya kanggo sedulur Wira Mandala sedanten mawon. Ora ketinggalan kanggo Mama Ringkes sing dua wilayah. Yo, senggol kayu ah. Kanggo bos. Senggol dingin. Senggol kanggo sinten? Kanggo calon tuan rumah.